yo yo yo. Ayo mas. Yo. Jos. Lelanono pamit mulih. Mesti kono. Lo. Gede jodone. Yang gede jodone. Mugi kalantuk soleh. Atok soleh. Wong kang bisa ngladeni slirane. Monggo Pak Edi. Pancen abot jroning ati. Jroning ati. Jadi So. wong sing tak tresnani. Kados putih. Kang bisa satreping lampahi. Samene sayang. Ayo. Samene lah San. Dani. Ini Dani samene San. Asa mungkure. Ngantuk nggih. Muni mung sakmene emang lirikmu ya Dani ngono ya ora penak. Lah ya sungkan ta? Enggak. Iya. Nek Kaisa lho sak. Ah. Hah? Ah. Hah? Emane mana jatiko. Jatiko. Saya kagak saja pagelaran. Baru kadang Yutalita. Sugeng rawuh Bapak Ibu. Sak tremung lampahi. Yo. So. Yutalita. Kakasep. Jafran Production Pogar. Abah Dewi terima kasih. Juga rawuh Bapak Ibu. Yang gede jodone. Jroning ati. Kados putih. Mung sakmene. Sampung goreng. Yo. Oh. Emani mana pencak. Yo. Sia-sia.